Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah sore nih ya. Berjumpa lagi di konten ini. Iki wis jam 4:30 repan, Nduk. Ya wis sore lah. Berjumpa lagi di konten ini, Mbak. Pemirsa. Tulung helm. Ditekoki Mas Wi. Mas Wi putrane Mak Simi sing barep kalau pemirsa sing lungguh galep. Jenenge Mas Wi. Apa dolan Mas Wi tapi jalan-jalan mbek Ibu. Golek pemandangan sore hari mumpung ra udan kae Mas. Lawange ya ditutup. Aku mang Mbah Yi anu, aja mbok kancing lawange aku sedelongkas sampe ndang rono. Mbah Yi sampe tutup warung. Wis salah wis siap-siap. Kita harus sini. Ini nek menawa nek pemandangan apa pengen duwe konten. Kita terus iki dicantolno ning kene. Iki tulung pegang. Tak gawak iki ya. Oga aku digo Ibu. Iki sing sebagai kalung kok dienggo cantelan HP. Nah, setengno sih kalung nih. Nah, pasno ya. Sik tak rondone tak tembok. Mas Wi. Nah. Terus HP ini dikalungno ning kene. Bu lali ke nganggo helm ya. Tak njiko helm sik. Takutno iki. Iya, tetno ra kok. Bar iki buah, Bu. Buah neh. Buah neh. Nang omahku lho sapa jenenge? Mas Nur. Iya, Mas Nur. Mas Nur iku sing dandane kanopine Bunda Dewi Sunda. Iya, kanopi. Iya, jenenge kanopi. Tak syuting iki, Bu. Ketok, Dek. Masa gak ketok, Bu? Ki Mbah Yi sebentar lagi ke sini, Repa sawah nutup warung. Cus. Aja keburu-buru cus nduk saurungan ki aja sing kose. Ayo ngono. Wis pengen cus. Gak iso. Ki nyoteng kowe. Lah ya alon-alon lho, ki memandang sekitarnya. Intan sing nyoteng delok, cekel lagi. Nah, Intan sing nyoteng pelan-pelan. Nah, melihat pemandangan alam sekitar. Pelan-pelan. Iki garis apa ya Tan ya? Iki lho garis apa iki? Enek garis ki lho. Nah, iki mek ning kene dan sekali ngono. Nah, Ibu mbek nyetir ambek nyekel kamera gak bisa, Tan. Gitu, memandang pemandangan enek jagung-jagung sing arep apa ya arep panen. Ya enek adik-adik cilik sepedaan. Suasanane nek sore ngene iki ya, Dek ya. Sek pelan-pelan. Adik-adik lapangannya dandatan. Lapangan. Sentuk sak menit borong. Wes sak menit pateni. Nggih, alhamdulillah. Lu. Rotine disalep teng dompet. Pak Kaji. Iya, Pak Kaji sama Mbok Mbok Kendi, Duk. Oh, ning kono. Aku tak makengko. Iki masakane Mboke Tan. Pelas masake tanpa moto nggih, Pak. Masakane winuk Mboke. Lho, tak buntel tapi. Mboten usah sampun nggih jenengan, mboten usah, mboten kok. Mboten nek pelase nggih jenengan kok. Tau saiki mah 1000 sing sak. Heh? Ora. Udan ora apa-apa. Ya mbek udan-udanan lho, Nduk. Ora udan. Wis ketemu Mboke wis seneng iki. Aku tak ngombe pemirsa, ngombe banyu kendi. Bismillahirrahmanirrahim. Carane ngene iki ngombe. Carane ngene iki ngombene.
langsung menjunjung tanah air. Wes kaya ngene. Ning kene biasa ngono pemirsa. Nek aku budak nek kowe budak ning sawahan kene. Nggih. Ngecokno. Oh, nggih. Oh, nggih. Aku yo nyapu. Nggih. Gremet-gremet ngono. Nggih. Penting paringi sehat ngene iki tak umbahno wong. Paringi sehat. Oh, jenengan ngoten niku umbah-umbah nggih. Tiyang ngoten nggih. Nggih. Walah, Mbok paringi sehat nggih, Mbok. Matur nuwun ya kendine. Wonten cantelane niku. Wonten no Ndak iso. enten sekedap. Bu pelasin Bu enak ya. Iya. Wes, Sesuk tak pelasno. Ibu ya kok lah yo. Lah ya. Wonten Pak cantelane niku teng sebelah mriki Amit nyun sewu. Sebelah mriki niki cantelane lho. Oh, nggih cantelane teng mriku. Nggih, ada lagu yuk. Zaman dulu itu nek masak itu ndak pakai moto, enak sekali. Iya, Mbok jenengan aja ditotke intan. Jenengan badhe ditotke intan. Intane sewenenge. Asih Bu iki kaya ibu. Iya, itu tas dulu 2003. Boe sekamar Duk sama ibu dulu, sama Mbak Ida putunya. Mbak Ida itu putrine Bapak Haji Kasih. Mbok lucu napa? Napa le, Mbak? Lho kok gedimen lho. Tinggi napa Mbak plastik? Kelasku yo. Sampun niku nggih jenengan kemawon. Njatekke intan mboten. Lho ya, ubeng-ubengan pelas, tak gawekno pelas. Ya Allah, nanti tak gaweke. Oh alah. Matur suwun ya Allah. Walah Pak Ajeng tinggi maem terus Dewa kula damelke sop. Lah, ampun Mbak, anu maksude pinten mawon ngoten lho kalih lah ampun mungkin jenengan. Mbok kok Sampun. Mbok Lah wong kaya lucu kok marai kok Sampun, Mbak. Ampun sedaya lan jenengan mboten. Aduh. Mbok kabeh. Intan ki nakal. Mbak lucu ya. Sing lucu ya Intan pelase mboke mbok suwun. Mbok lucu ya. Ya sayang lah mboke nek ngono. Pelase mbok minta Dek. Nek tak sayang nek mulai. Nggih. Sing nyayang. Ngoten nggih. Walah. Mbok lucu Bu. Sing lucu Intan. Awan mau bulan kene. Nggih, Mbok, nggih insyaallah. Jaluk tulung iki tak tinggal dua. Awakmu nganu karo Mbah iki. Tak godhog iki pemirsa. Nah. Iki jenisnya jenis jagung. Loh, jagung. Tapi bukan pemirsa. Iki sing diarani jagung bukan. Ngeten iki karena waktu kemarin udan deres ya. Jadi pembuahannya, penyerbukannya mungkin boten sempurna, enten udan angin ra karuan dadi menjadi seperti ini. Nek ning nggonku ki jenenge jagunge bogang. Bogang ki artine arang-arang nggih. Lanjut tulung bayi mangkat kamu. Iki kok diweno sapi. Bukan wah nek jagungnya ya pemirsa. Wong paringi seger waris. Gak ini alangan apa-apa. Ngono mangan lho pemirsa. Mbok iki ngene pun Mbok, ampun kathah-kathah dipetak. Mengko lak lawon jenengan dipetak. Lho aku ning lemari jek duwe kok Terus mah aku sengaja kita nape rene aku goreng telas.
ngomong salah malah cek nek rambute. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sama 10. Kayak untune SpongeBob gitu pemirsa, tak tenan jenengan sik. Lu coklat. Sidik dewi ngenteni aku buah tak salin sik. Kados untune SpongeBob. Gitu. Karepe mbok emang intane nek awan kon rono. Jadi gerundul nek kancane kan putune kan anu pemirsa. Sing cedak kan Mbak Ida. Nah sing sijine iki Pak Pos iki sing ning kene nikah untuk wong kendilan kene. Wis pokoke di panenan jagung apa ngono iki Intan dikabaritan. Kok rene lho. Tak kei jagung. Tan. Kok bentuk toko-tokotan toh pemirsa. Lah, iki. Randok tak ijekno iki apa? Klobotane. Soale kuwi kok nek digodhog garai enak manis e. Jadi seperti ini ya memang pemirsa loh. Hampir semua, hampir aku muni hampir persatan jenengan. Iki nek sampai panen balah. Ya, petani bersedih pemirsa karena kualitas jagungnya ini rata-rata bukan ya. Yang pelajaran SMP sampai SD kan hanya ini kan mungkin waktu penyerbukannya mboten sempurna iki kembangnya niki mboten sempurna jadi ini mboten menjadi buah sing bagus akhirnya larang. Ceritanya konten buka jagung karo ngobrol karo pemirsa tenggene jenengan usum bulan apa mboten. Nek usum berarti jenengan ya padha karo aku. Salam hubungan ora aku nggih konten. Ayo budal. Iya sih. Tak kira ngajak budal buah saiki. Pemirsa yo aku tak siap-siap budal buah dulu. Kita tinggalin ben engko dipateni Mbahyi. Tak ngene sesuk tak pelase pemirsa. Sesuk tak pelase iki saya siro lu. Iki nang 6. Nang 6. Tuh nang sesuk tak pelase. Sesuk pelase. Yes. Cus. Pemirsa, alhamdulillah dan terus niki tahu asin niki ndamel napa petis pemirsa nggih. Petis. Bikin petis. Sing mare manis ngene iki lho klobote. Jenengan tim ingkang pundi? Tim nek godhog jagung bersih sekali nopo niki tesih enten klobote ngeten iki. Kita kok ngene iki sesuk tak wehno sapine mbahnya atau maksum kok tak resiki kosek. Wes jerene iki sing marai sedep ngeten iki lho.
Setunggale nggih resik, setunggale nggih mboten. Jarene mbake enak iku pelasan doke. Mbokar. Mbokar. Iya, Mbah Yi diajak review tahu petis kalih jagung bogang ngono ya. Oke. Nyuwun ruang tamu. Ning gone anu Bunda Dewi. Ya, Ya wes oke, sik. Iki malah ngene pemirsa, jangan persane to. Ya Allah pemirsa iki mang piye? Yo. Terus sik ngeten iki. Wis mboten napa-napa nggih. Ya, atur Mbah Yi, Dek. Atur Mbah Yi. Duh, gila pemirsa kayak gini, malah hampir isine kena diitung toh. Mbah Yi monggo ngono, tulung lah. Ibu tak nggawa tahu. Mbah Yi tak cukup ngombe aku lho. Unjukan. Oh iya, Mbah Yi yang dulu unjukan sih. Bismillahirrahmanirrahim. Nama petisnya ada berapa? Mbah Yi gak? Semuanya iki anu apa jenenge asli. Tahu asli. Bal-balana timah rasa tanah. Sidik-sidik nduk ki merontok pedes. Piye nek gabol? Ngene. Nek nyiduk ya pelan-pelan. Nduk carane nduk. Kan piye iso. Carane nganu Mbak, ngangge sendok terus dioleske ngoten. Nganggo sendok, engko terus dioleske sithik ngono, dijere sendok terus dioles ngono. Nggo iso aku ya tane. Nyata iso. Lho iso aku nyatane iso. Salwa teng pundi Mbah Yi? Nduk wah. Tahu wah. Nduk tahu nduk wah. Wah, Tes. Salwa. Tahu tes. Nganggo sendok. Saya sebentar. Kuwi jagunge ijek panas lho. Nggo cemilan kok bengi kuwi gawe tahu petis. Tahu petis. Abune udan, Nduk. Ya. Nggih, Mbak Yi. Udan, Nduk. Jalan. Iya, Nduk. Iso. Bisa. Oh, Duduk, Nduk. Mbak. marai. oh alah ngono. Iya. Bisa. Makasih Mbak Yi. Iya, Sama-sama. Sama internet. Ya Allah. Memang ke. Nggak. Kuwi aku ki terok Bunda, Nduk. Bunda kan tak tekoki apa Dek sampe nek gawe iki ngene Mbak Yun, bawang putih karo gula abang ngono. Jan mendhet sing bogang Mbah Yi. Entah ki mam, Nduk. Ora iki isine lho. Nah, bogang maksudnya ngene iki lho, Nduk, Wah. Iki lho, Wah. Bogang, Nduk. Lho, ngene iki lho. Dadi gigike jarang-jarang kayak SpongeBob ngono. Ganti untu. Bukan jenenge. Iki lho. Tapi manis ya iki nggih. Manis nggih. Boganglah tapi manis. Jadi don't judge by cover, Nduk. Emang satu ngene iki rasa manis. Nek pelas mana iki pelas Jawa. Niku pelas Jawa. Lah nggih sing didamel mboke wau niki, Bu. Anu tan. Kuwi mang lali sitoke ora tak ulek, mau tak sisir. Nduk. Nah, Mam, Nduk. Ngerjakno PR, Nduk. Wah. Ngerjakno PR. Aku mau cerita tentang apa leh, Mang? Makanan. Oh iya. Awam kan cerita tentang nasi Padang depan SMA ya. Kapan-kapan kita ke sana. Depan SMA-ne Mas Dio. Sak porsi berapa? Porsi mini 10.000 Mbah Yi. Enak Mbah Yi Dewi. Sawah masak kok. Ya pun nggih pemirsa, demikian nggih konten cerita sore ini. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Pejuang garis 2 semoga nanti diberikan omongan yang saleh-saleha. Amin. Nduk Mbak Repa kira-kira mantuk sesuk. Aku juga roh Nduk Mbak Indah tak tekoki ya. Oke deh ngono iki. Kan kula goleki make, Mak Dames niku kula telepon niku mboten diangkat. Ternyata Mbak Indah, "Nduk aku tolong golekno make sik, Mbok. Aku tak ndelok CCTV-ne make, nek bajine ning omah, berarti make jek ning omah." Terus kula telepon ping 7 kali.
Halo Besti, ada apa? Korsine jenengan pun dadi sakniki pun OTW ajeng diterke aku ngono. Mangke ndang direview nggih kula ajeng melihat konten jenengan korsine anyar. Iya Besti, oke ngoten. Anu nunggoni Pak pengen dimanja. Nggih pun pemirsa nggih kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.